Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum memulai pengajiannya, saya mau mengingatkan tonton sampai habis agar tidak gagal paham atau salah mengartikan. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Keputusan apapun yang diputuskan Rasulullah niku ridho. Segelo sithik-sithik ra totok sithik-sithik pokoke ana nabi ngendikan kudu napa? Gitu. Nah gelo iku ana macam-macam ya. Nak gelane niku majbul. Iki rungokno nggih. Nak gelo ning nabi ku gelo jibilah basyariyah ora apa-apa. Jadi misalnya sampean sebagai manusia kan ya seneng kumpul anak bojo macam-macam terus bojo dikongkon perang. Tentu kamu tidak usah sok suci mengatakan saya legowo disuruh perang Nabi itu munafik sekali. Ya tetap berangkat. Senajan tuh hatimu itu berontak. Artinya berontak itu dua jibilah. Orang berontak, berontak itu ono loro. Kalau berontak menyangsikan kebenaran Nabi itu berontak itu munafik. Paham ya? Tapi nak berontak itu mergoke di jibilah basari ya watak manusia kepen rileks teng omah mbek anak bojo. Niku biasa. Karena Allah dawuh kutiba alaikumul kital wahuwa kurhul lakum. Terus Allah pirsa jenenge kital mesti kowe ora seneng, jenenge perang mesti mboten apa? Seneng. Seneng. Teng surat Anfal nggih ngoten, kama akhrajaka rabbuka min baiti kana apa? Bil haq wa inna fariqakum minal mu'minina napa? Lakarin. Ya dadi ora seneng ya oleh. Tapi sing ora seneng karena jibilah napa? Dasariyah. Tapi nak rasa senenge mergo menyangsikan keputusan Nabi niku murtad. Terus mulai rasa seneng sithik-sithik ngene. Ono kiai kok mesti senenge anggere wong iki bintu. Wong ora seneng oleh, paham nggih. Malah seneng ngel-ngelo kaya kowe itu malah repot. Cara kula lho ngadepi wong seneng mek ora seneng gampang ora seneng. Wong ora seneng ora ngara utang duit, paham. Gue ora tau ngel-ngelo yo barengan mobil, orang ora ngara ora seneng. Mesti geng, geng. Ngadepi wong seneng repot. Wong utang wong seneng utang gedhe. Seneng, wong seneng. Wong numpang wong seneng utang gedhe. Seneng. Ana wong kudu ngaji, dari Imam Syafi'i kowe urip sing seneng. Nek disenengi wong ya apik le kanca. Nek digedhingi jari Imam Syafi'i faqat atlaqaka. Wong gedhingi kowe berarti bebas no. Kowe kowe. Ora mungkin ana gedeng kowe wis diawe, melok bareng ora mungkin. Ngger pecundang-pecundang ngono ya wong seneng. Paham nggih, dadi kudu royal. Mulane jare Imam Syafi'i ku donya iku apik kabeh. Sing seneng nambahi kanca, sing gedeng ora bakal luput tanpa. Enak urip terus enak. Enak sok enak. Enak. Salah ana wong ayu gedeng kowe malah enak mung digedhingi ora iso seneng. Sing repot tuh nak sawangane seneng kowe kowe kadung seneng jebule ora. Waduh sing wis ngenyek kowe, baro kae ngenyek kowe rasen? Seneng ora seneng. Wong elek ora duwe dhuwit kagak polah, kan kowe terus gedeng. Baro kae gedeng ora teri? Terikat. Enak kowe Islam ku penak, paham ya. Sing ra penak ora tau ngaji, nyerah ro ilmu, ora ro napa? Ilmu. Dewi Imam Syafi'i wa man asa ilaika faqat atlaqaka atlaqa iku bebasno kowe. Wong ngeleki kowe berarti bebasno. Gak ngara numpang, gak ngara utang, gak ngara ngelek. Wong seneng repot anake lahir yo dinakno. Rabi kon nekani, mati kon bae, mati kon nyolati. Duh sik aneh sing ngadepi wong apa? Seneng. Ratu rutin mutung model. Modele yo ngancam mutung nih. Ada orang seneng-seneng kudu tobat, watak-watak ngel-ngelo Allah. Jadi benro, jadi orang seneng lah kudu nopo eva evaluasi. Nah, jadi angsal ke. Nah, Kanjeng Nabi niku niki nunjuk nona Yahudi jadi pinter-pinter. Ceritanya wonten sahabat Ansor di terpelajar, dia orang pinter. Ketemu orang Yahudi. Orang Yahudi itu pintar sekali. Dia cara saniki tukang analisis Quran. Dia semua yang diturunkan Nabi itu dianalisis. Terus ngomong ini karena memang Nabi itu setelah Nabi Musa sehingga semua kegiatan dan syariatnya Rasulullah itu diperbandingkan dengan syariat sinten Nabi Musa. Itu sebabnya kenapa di Quran paling banyak cerita Nabi Musa karena zaman itu di Madinah itu komunitas Bani Israel itu banyak sekali. Lainnya sering ngono kitab ya Bani napa Israel. Kalau bolak-balik ngomong ya Bani Israel itu gen. Karena kitab ya Bani Israel bukan turun di Palestina, apalagi turun di Madinah. Dia mau ngingin ya, orang Israel, orang ngajar tenan ya Yahudi.
tobaté umaté Muhammad itu gak seru. Wong tobat kok pokoknya kon istighfar. Iku cemen. Kan wau kan walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiruha wastaghfir lahumur rasul. La wajadu wa tawwabur rasul. Sebetulnya dawuh iku diskon. Betapa umaté Rasulullah iku umatan sing marhumah. Nggih, Nabi kan umaté umatun marhumah. Umatku umat sing diwelasi. Leung berdosa kok tobaté cukup istighfar madhep mulon ping 100 ngono ae terus wis. Kan gak seru. Jarang Yahudi sajaran apa. Zaman dhisik mbah-mbahku dosa tobaté kon mateni awake. Apa ajaran? Lah sahabat Ansori ya cah pinter. Jare sapa ora seru. Lau amaroni Muhammadun ala qatli nafsi la qataltu. Umpama aturan tobaté kon mateni awake, aku tak mateni awake. Sayyidina Umar juga akhirnya komentar begitu. Umpama aturan tobat ku kon mateni awakku ya tak. Akhirnya tapi umatnya Nabi ya macam-macam. Sing munafik ya kata. Mulane Allah ngilani umpama tenan. Aturan tobat ning kowe iku kon mateni awakmu utawa kon keluar kon domisili daerahmu kowe lah sing lakoni ya muksi. Paham ya dadi Allah niku wis pangeran, wis jelas Allah pangeran. Rasulullah kekasih. Iku umpama gawe porsi ukuran loyalitas iku ekstrim. Wani mati, gue kira-kira yang merucut agak. Sida. Gue kok terima kiai gak ukuran mahabbah gue ekstrim. Nak kol gue tutup ko alumni, nak kiai ini di acara gue tutup ko, tak kau bela bawa minum. Lo betul nanti kepikiran itu. Alumni tuh kau kholi bapak, wong suwan pura betul. Tapi aku malah ngel-ngel ben. Kau aja kurung kabar Islam, solatnya madem ulon, wes. Ya pikiran saya sederhana, kalau Allah yang pangeran saja tidak mentarget maksimal, kok kita sing menusuk target apa? Maksimal kok apa-apa, kowe iku sapa? Paham ya, iku sapa? Ora sida, pangeran iso ngilani umpama. Makanya nek alaihi rujuke nang umat Kanjeng Nabi, umatnya Nabi umpama. Aturan tobat kok kata bena alihim adik tulu anfusakum awi khuruju min diarikum tetap ma fa'aluhu illa qalilum. Mana istighfar sing syukur, berarti istighfar aja nangis tok ambek syukur. Ya Allah Gusti, kok mau ngene tok. Wes ora syukur pas ping 20 wis anggap innalillahi. Dasar celek. Nangis ra iso syukur, guys. Salah elek wong. Nangis ra iso syukur. Kecuali ke wong alim ra apa-apa. Wong alim ora istighfar wa innal alim la astaghfirullahu man fis samawati wa man fil ardh. Tauhidan fil bah. Niku hadis sofa. Kowe kok ana wong alim ora istighfar itu. Wong alim dijalukno sepura langit ambek bumi sampai iwak-iwakne. Wis ora usah istighfar lah sing jalukno sepura wis pirang-pirang. Lah nak man fis samawati sine malaikat. Begitu. Lah mesti mustajab. Paham ya? Terane kok anut wong alim. Bento gak anut wong alim. Wong alim kok paksa kon istighfar terus. Wong alim yo mulang. Ke syarat itu berarti wong alim illal ladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Ora wastaghfaru. Wong alim tobaté wa bayanu kudu nerangno memberi penjelasan. Dadi beda. Nek wong alim ora gelem mulang lha iku dosane gedhe. Kul jima bili jamim nina. Apa gecek gelem mulang sing jalono sepura wis. Karena kalau ini jarang istighfar, orang pernah sombong, aku yakin hadis itu sokar. Aku yakin hadis itu sokar. Dise, wong-wong terpelajar itu nak dosa itu paling didendami pangeran, sing didugani itu nak ragelem rano barang. Wa'id aku dah bawa kita ke ladina usul kita, lalu bayinun nahulina siwala takdum. Jadi tobaté wong terpelajar, cek ahli kitab, cek wong Islam kudu memberi penjelasan. Ngale illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyana. Dadi nek ngalim yo iso bermula. Wong sing tenanan sing ikhlas. Serasa narjetno santri loyal, salumni loyal biar wis ngerjek Islam krungu kabar wis alhamdulillah. Wong kabar salate mendhep. Mula entuk sak salam ngalor sih. Isu-isu liyane iku ora penting. Ono takok ora tau rene gedeng aku tapi malah beneran kangen-kangen lo malah ono beneran senane kok repot senane lo
Jadi ini termasuk rahmat Kanjeng Nabi. Ini ngaji Quran mbek wong alim ge ben ro. Jadi walau annahum ku bali ning walau annahum idzalamu anfusahum. Wong Yahudi banding no tobat kok ora seru. Sekak keren blas umat. Dari wong Yahudi bisa tobat bangsa Israel iku bunuh diri. Bunuh diri faktulu anfusakum dalikum khairul lakum in tarabu. Obat kon istighfar. Nah, sebetulnya Allah nurono tobat iki nunjukno betapa rahmati Allah ning hadhil ummah. Mau cukup istighfar. Iku istighfar hanya di antarane. Liyane cek akeh sedekah mari disepuro disane. Bahkan wa yafiru napa madhuna dzalika limay ya sakat ulama dawu wa ilam yastaghfir. Nek wong ngersakno ora istighfar lan wong ngersakno disepuro ya disepuro. Ono wong-wong sing spesial disepuro. Terus wong alim mung mulang niku pun spesial disepuro. Malaikat dringe ora oleh itu disepuro. Di wonten pengajian ngaji ngeten iki ngaji halal haram. Sing ngaji disepuro kabeh wek pangeran terus ana malaikat ora ndek dringe tapi wonten tiyang setunggal sing niate mriku mboten ngaji golek kancane. Malaikat yo ana nang ngono to. Ora ngono jare kok apa malaikat ora dringe iki kata. Terus dawe pangeran hum alqaumu la yasqa bihim jalisuhum hum alqaumu la yasqa bihim jalisuhum iku kaum sing wong awer lungguhe ora bakal cilaka ora tetep tulis untuk ganjar malaikat akhire wis ilang ngono wis nggih yo malaikat dringi ku yo oleh cuma ora dadi sifate nek oleh yo oleh malaikat ya duwe logika masyhur kabeh riwayat mengatakan Fir'aun niku ape muni la ilaha illallah. Pas menilai-ilai Jibril mewangkau disumpel lemah. Lemah, perkara ini kok enak ning dunia kafir kok mati busul kafir. Jadi sapa malaikat? Lah kok agak ngalih macam kita prake. Aku ngono aku roh ben jare sapa malaikat. Lah cerita iku Jibril tenan to? Nggih. Artine sentimen gak Jibril. Lu sentimen. Kok enak larane uripe kurang ajar kok mati. Sumpel ben Jibril. Coba takokno, lah hukume piye? Lah malaikat mbok hukum. Ya tapi nek muni malaikat ganti sentimen kuwi kira aku dicontoh akeh. Bukti-bukti malaikat apa? Sentimen. Nah, pertama manusia diangkat khalifah sing sentimen nak malaikat. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nukatisulah. Ayo kakek-kakek akeh-akehan contoh. Akeh aku. Terus sering dipang, mosok ke sono dalil. Dalil-dalilan roh aku hafal Quran roh. Ya cuma ora iso mbok arani hasud iki sifate malaikat. Akhirnya diterjemah sentimen. Bang. Kuwi lagi terjemah dengki kan ekstrim. Yo mung karek sing nerjemah. Paham itu terus kue sing syukur gitu terus tobat kok mau terimamu bahkan ono tobat sing luwih ringan sing ora usah istighfar ora usah sedekah dhewe cukup ngeduwi dosa gedhe lan ulama-ulama sering dawuh intas dalibu kabairo matun hauna anku mesti nu kafir amkum sayyi'ah kowe ke dawuh ulama-ulama iku nafsiri ayat iki soalnya gubeteng wong banget itu dosa terbesar kan membunuh. Ya dosa terbesar tentu pilihannya membunuh karena gede. Sekira usah mata ini cuma kadang pahpo ngerasani sikit-sikit. Daripada jadi udun paham ya. Lagi bahwa yang ngerasani tapi ini sawah di sepura. Mereka kue di komitmen sementing gak mata ini gak nyantep gak nenung. Tapi gibahnya tetap selesa. Tapi rasa gue kias no. Nah seneng rodo gue surah zina tapi SMS. Wah senengannya kok kias no. Ya ibu ora urusanku. Tapi yang jelas ana dawuh nek berhasil ngilangi dosa gedhe iku sing cilik. Disepuro. Ketika ana wong dagangan ning pasar, bodoni sithik-sithik. Tapi kan gak nyolong, piye gak? Gak nyolong. Ya mesti bodoh. Mangkane ana wong nyaw mau dinyang sak menira malah yo nyang sak mulu. Wong mau iku niate taun wingi apa ora. Iso wae. Maksude mau gak barang iku tapi taun sing ros sapa. Wong pinter ngakali ngono sebenere ora tau. Spesialis. Tapi piye-piye iku ndek komitmen ora nglakoni. Seriso. Mengenai dewi Nabi sementing neng Islam ngeduwi dosa gede istanibu asap al-mubiqot. Mana ulama kah kesing Dawud dosa gede piye Nabi nyebut yoro jumlah kayak sirik, zino, nyolong, mateni wong. Sehingga liane iku kudu bagep cilik dari ahli sunnah wal jamaah. Piye
Nabi itu mengklasifikasi dosa gede. Kau jangan nonton omongan Wong Sufi. Wong Sufi berlebihan. Soal dia ni apa yang lakukan ini suruh-suruhan ide. Atau orang Sufi kan orang-orang dosa gede dosa cilik. Kadang dosa ridani Allah ni ganjaran sidi. Dunia Allah ni dosa cilik. Wah meten-meten ni lah. Tak jelas kabeh. Untuk orang-orang ahli syariat orang-orang ni kudu jelas klasifikasi dosa gede, dosa cilik. Biar istilah resmi Quran intasan ibu. Kabair berarti orang kabair orang. So, apa mana Nabi menyebut misalnya istan ibu asap al mubikot, Nabi menyebut sirik, sino, sihir, macam-macam. Nah, itu kalau Anda sukses nopo ngilangi sing gede, nukafir angkum, saya alikum, otomatis sing cilik di situ. Kuwe teng wong gak ngrasani ora lega. Ketemu wong sing kuwe teng gak miso ora lega. Ya keben misal, tapi aja halal ya keben ngono ae. Lah iku insyaallah disepuro asal gede komitmen ngilangi sing porsi terbesar. Soale gede wong porsi terbesar kan. Lah iku ya bagian dari istighfar. Dan sebut alladzina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yusnuruna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Alasane mo robbana wasi'ta kullu syai'in rahmatan wa ilman. Mumpun Agus Dimpun kadung jenengan itu tukang rahmati. Mumpun terus nomawan. Mus kadung. Kadung itu zaman Azali semua terus nomawan. Fakfirilladina tabu wa tabau. Wafihim ada. Itu yang jaluk no sepura kita itu semua. Mulai malaikat. Neng langit itu was wastafiru naliman. Tentu paling dekat ya wong. Mergo sing memperkenalkan malaikat itu wong. Wong alim sing kenalno ana malaikat Jibril ketua, kanca akrabe Kanjeng malaikat Israel tukang jagonyo. Dadi sing mau pulero malaikat ning langit itu wong alim. Mulane cara jalukno sepuro prioritas tetu sing promosekno. Lah wong ra ngalim opo ning dunya ben sugih, dicarani bisnis prospek, malaikat ora tau disebut. Lah aku ya ora ro mbok dedam ora terus ra gelem jalukno sepuro. Tapi intinya so di logika kena opo sih di jalur sepuro wong alim sih bukan bakal malaikat tu ya wong alim. Wong alim. Sing rangno tugas malaikat Jibril ini. Wong aku roh Jibril lugu yang gitu roh. Berkuah wong alim roh sanate malaikat Jibril lugu neng. Dan pas kiamat posisinya neng di pasar. Dan semua sifat itu bentuk apresiasi bentuk penghormatan. Kan? Mesti wae Jibril senang nang kan. Lan dewe Allah man dzakaroni fi nafsi dzakartuhu fi nafsi wa man dzakaroni fi mala'in dzakartuhu fi mala'in sing khairin minhum. Wong sing eling aku dhewean tak elingi dhewean ngerti kan Allah. Tapi nek eling aku di depan umum tak elingno di depan umum sing kuwi apik timbang. Misale kula nyebut Allah, nyebut Jibril teng mriki. Wong bingung. Sing kono disebut ning malaikat sing ora bingung, pokoknya disebut sedoyo. Kuwi apik. Menteri Wali melete, saya tahu kapan nama saya disebut Allah. Melete ini agak ruang. Cerita kok, cek meletemu. Saya tahu kapan Allah nyebut nama saya. Jadi pertama cerita tentang suka. Kok bisa? Kau orang ngarang nyolain janji ke tempat guru ini. Jadi aku kan nyebut Allah, ya pasti nama aku disebut. Allah kok melete ini. Saya tahu kapan Allah menyebut nama saya. Kok bisa? Ya mergo ora nyelani janji fadkuruni. Dari pas saya nyebut nama dia, berarti apa? Nyebut nama saya. Ya mergo ora keberatan. Jadi paham kita di walau anna katafna alim anik dulu di antaranya jadi perdebatan wau gitu. Terus tiang-tiang ahli kitab niku terpelajar. Membandingkan bahwa umat Musa niku untuk tobat iku kena kitab fadkuru. Sementara umat Nabi muk astaghfirullahu rabbul la wajh dua tawaber itu dikritik kurang serem kurang serem. Ayo ngiling-ngilingan panjenengan dadi nak maca ayat walau anna betapa gampangnya dadi umat Kanjeng Nabi. Ada Nabi sering dawuh umati umatun marhumah, umatku umat sing marhum. Bahkan Nabi nanti ngendikan kaifatu adzabu ummatun. Bagaimana mungkin umat ini disiksa pengira? Sing ngawiti aku, mesti sing ngawiti sing awal aku. Soben terakhir api kiamat dipimpin Nabi Isa. Kurang apa ini cerita? Umat itu umat sing bejo. Lho kula ini merasa tenang.
umat iki jeneng umat bejo ten. Terus mulane ngendikane Nabi sok iku dawuh Sayyidina Ali, kamu itu jangan jadi orang rusak. Kamu itu dikawal dua hal yang abadi. Gini ku Nabi Muhammad Rasulullah kalian istighfar. Kau Allah ngendikan wa ma kana wa li azibahum wa anta fihi. Berarti anta ini sing dadekno ora disiksa. Terus wa ma kana wa mu'adzibahum wa mu'adzibahum. Nah saiki wis intakola Rasulullah. Saiki Rasulullah wis balik ning ilar rafiqin. Ijek sik. Ijek ana munjiah sik tok ngene napa? Istighfar. Diwong kutuna. Artinya ra usah kutulu. Kan susah. Nah, tapi ngaji ini gue selongko. Mulai istighfar, gue nak istighfar, gue cuma nangis tu. Yo nak syukuri. Mulai istighfar nangis tu, malah rapati mandi. Gue tu nak syukuri. Piye piye gue pengganti zaman Bani Israel, tobat tu nganti harus anik dulu. Anjuga. Ini arah di ulama sinterang lo jurar. Yo gue tu istighfar, gue tu nak. Gue cuma nangis tu, gue tu nak seneng. Paham ya, malah ni dewi kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ladika wa adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sun'atu abu ulaka bi nikmatika aliya. Wong istighfar kok aja eling salah tok, piye-piye kowe diparingi Islam yo nikmat, diparingi salat timbang wektu yo nikmat, diparingi gelem ngaji ngene iki senajan to niate apa nggih napa nikmat. Artine kita yo ora berdosa, abu ulaka bi nikmatika aliya. Gusti kula sowan jenengan nggih beto nikmate jenengan. Dadi wong ku fair. Istighfar nangis tok salahane kowe mung ditegur dosa tok. Kowe ra ngregani Allah maring hidayah kowe salat subuh, salat zuhur, salat asar. Pecundang ngono-ngono iki. Wong ngawur. Dekne mau nuruti tren-trenan ae pantes istighfar nangis ngono wae. Mergo ora ngaji, yo oleh nangis tapi aja kabeh. Kudu ana abu ulaka bini matika ali. Ya, kula balik di jenengan yo gawa nikmate. Meskipun wa abu ubidam, kula nggih balik teng jenengan nggih beto dosa kula. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Dadi fair. Misale ke delok cah wedok yo dosa, tapi di komitmen gak zin. Wah iki apik. Mung di komitmen gak zin. Kowe salat ku yo apik, senajan to gak pati tumakninah. Tapi kan yo sujud tenan, bathuk mbok sungkemno tenane pangeran. Cukup butuh kok tapi salatku gak tumakninah, mau pas salat eling utang, lha aku yo eling terus. Barang permanen tapi dilali. Apa muni ngono barang nek gayane nyesal. Sayang aku salat eling utang. Aku kowe eling terus. Yo ape eling lha lali balalah. Barang apa kok gue sesali? Malah bahaya nak lali kok gak wok. Gak nopo? Sanggupnya barang apa? Lu sayangi ilinge pas salat lu justru pas. Justru pas salat iku terus doa lu wajib burni, napa? Sanggupnya robbi firli warhamni warzuqni. Lah warzuqni intine nggih nyaur utang. Pokoke sing gampang-gampang ae Islam iku wis. Warzuk nih gini nyaur, wajibur nih kesalahan pulau sing liwat-liwat jenengan tambeli. Senang contoh jenengan randere utang gusti pokoknya tambeli. Paham gitu, jadi abu ulaka bini amatika alaiya. Nanti kan jina binate kan ngerok wet gitu, jauhnya jauh jeblok. Tapi guyon, guyon kan nabi yat hak. Tenggene tek-tek Ibnu Majah ge ala tak jabuna min ghiratillah ana sing maca ghairatillah sami ghirah ghirat ini ku kowe apa ora gawe sampe apa niku bahasa bahasa teng hadis dhika dhika itu sepok Allah seneng banget cek lucune wong sing mlayu sangko aku jare apa wong aku iku parek dik umpama wong sowan aku bikira bil arti wong iku umpama sowan aku sak isine bumi bek khata ya bek kesalahan asal ketemu aku innaka mada'utani warojautani wafartulaka walaubani ana warojautani nek hadis wis aku salam koyo apa innaka mada'utani selagi iki ndonga mbek aku warojautani yo arep-arep rahmatku wafartulaka walaubani tak sepuro aku ora urusan. Lah biasane wong sing ekstrim nangis ora pati rojak. Ana kok kon malok wiridan sing nangis bareng-bareng yo
Ya selain rasa-rasen maksudnya. Cara ilmu kula iku salah cocok, cara kula niku salah cocok. Kula yuwani cara tantang-tantangan keramat kula yuwani. Ya ora sombong-sombongan, pancen ngoten. Kita sebagai wong alim di syariat, piye-piye Sayyidul Istighfar iku ana kata Abu Ulaka binikmati kali. Iku disebut Nabi Sayyidul Istighfar, istighfar terbaik. Mereka nak jujur, cara aku lah jujur. Sombong Islam mati kaji Nabi, sing ora nggawa keapian. Wong Islam-Islam sing ora pati salat lah, ana nang nyek Nabi Muhammad bacok tenan. Wong kula nate diceritani teng kapal, ya kapal-kapal feri ini. Jadi pas berangkat itu hari Jumat. Ada komunitas muslim yang waras ya. Kepengin nganakno Jumatan. Walhasil akhirnya di dek tertentu, di dek tertentu itu tiga jumatan. Ya mungkin tahu mondok, pas bingung kok itu mutus nopo jumatan. Rasa kok feki, kira mustautin macam-macam. Senangannya kok feki-fekian. Kira mustautin rawajib. Salah itu dindi malah. Walhasil terus ono Cina, ono wong non muslim ngomentak, kapale wong akeh itu tiga jumatan. Itu dijual. Sing jotos surat jumatan. Akhirnya Cina ini tak kalau kita ura jumatan udah terus dua ura jumatan lah nak nongol nya jumatan dari itu. Sing jontos itu sing rajumatan. Nah sing jumatan kan sibuk jumatan. Ini jago kan perkara ini ramelo. Karena dijak dukung. Tapi kapal yang ngake ini agak gugung jumatan orang ini. Emang tadi setuju sih. Sing Islam gak jumatan. Arti yo napi kan duwe hira duwe napa duwe iki wong Islam wis gemen nek samkate ora meran Imam Nawawi salim-alime wong sing aran majmu iki aja gemban gede wong Islam fasik piye-piye ku taksiru sawadil muslimin sing marai Islam mayoritas. Saya pikir kita bayang, kowe iku nyaratno Islam ideal lah mergo urip ning narukan saran sedan daerah-daerah sana. Jika Islam tok ora salat piye, salat tok ora bener piye, ora qobliyah piye, ora tahiyat masjid iki repot. Kuwi kudu bener ideal. Sampai kula wong alim tahiyat masjid iku sungkan gara-gara sakit wong tahiyat akhire mboten kula gara-gara. Masjid ora wajib malah repot. Memang ana aku dosa, menro kan itu biasa. Tapi kena misalnya urip ning Papua atau ning NTT. Wong Martino Salinus mbok kono jeneng. Ku temu wong namane sinten? Durrahman. Sopo nang iki? Padahal wong ora salat. Mbok seneng perkarane ketemu dulur Islam. Sopan. Malah wong duwe porsi sing standar internasional. Kuwi ora bayangno dadi wong NTT. Aku de kanca kathah teng NTT Muslim. Ya ora pati sekolah. Agar ketemu wong jadi durrahman seneng ora kok. Kalau untuk emas bapak, kok di konco muslim lah sholat, ya enggak cuma sholat cuma kan podo-podo sepakat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah penting oh, pas kerusuhan Tolikara dulu itu ngeri mereka bilang, di sini kota salib gak boleh ada masjid ngomong Islam sing ora salat-salat yo ora iki kotane pangeran jadi yo ora pati salat sing semangat-semangat. Wis ngono pangeran. Ana kita yo wis ngono iku wae kae. Kowe ora iso gedeng wong Islam. Jajal guys iki misale urip ning Amerika, ketemu Islam paling sekuler sekali. Ngulam syukur antek ngamek. Perkara urip ning Amerika ning NTT. Nah, makanya kita jangan-jangan mentarjetkan ideal karena hidup di komunitas yang ideal terus kue kecangkeman. Bujum barang tuh tahu minggat, ape tahu minggat. Gara tahu minggat terus kue ku targetnya ideal. Kita kalau ngomong gak dapat banyak penyiram macam-macam lah. Kon kayak notet, atau kalau ngomong disambut gak dapat banyak gue adus macam-macam lah. Bujung ini ki api aku kau tahu ngalami minggat, minggat terus rasanya sasal tekor popo serap. Karena itu tadi, ternyata kondisi ideal itu muktadol hal, manusia itu mesti terprovokasi karena bujung ini nurut nengumah terus setia. Ternyata target anda ada naikkan.
dari setia ngumpuli kuwi akhire kuwi narek ana teko udana tanget kudu gek ro banyu wedang ambek celuk kudu muni dalem sesuk kokon monggo koyo abdi dalem sesuk nak dikumpuli ra gelem kok laknat dalili macam-macam. Coba dari awal cah wedok iku ra ideal sithik-sithik mulai sithik-sithik ngancam minggat tarjetung terus raono adus banyu panas bareng wis anget bareng raono sebel ketok pokoke aja ketok kok ora minggat bagus ora ger bagus la wong kudu roh ngene paham ya wong kudu roh. Jadi jangan-jangan target ideal kita itu kecangkeman. Kecangkeman itu wong pak mobil. Wong numpak mobil mewah, mobil lah sebenarnya. Cara desa mobil gitu. Kan gak pantas numpak mobil sanggup kok 10.000. Ya kan? Akhirnya gara-gara numpak mobil sanggupnya kudu 100.000. Ya wah kata. Mengevaluasi diri. Jadi Muqtadul Khalid mengevaluasi diri. Tapi nak gue misalnya numpak tosa atau sepeda motor, sanggup 10.000 ya sampai. Nah artinya uang gue anggres ideal malah kecangkeman. Nah jangan-jangan karena kita hidup di Jawa, terus bayang lo Islam ideal, jika kita ngeritik orang yang tidak kobliyah, tidak bagiyah, tidak tiakwiyah, masjid, kecangkeman. Coba ada hidup di Papua, enggak kecangkeman begitu kan. Ketemu dirahman, dirasolat, senengnya raga ruang. Nah ini yang harus kita evaluasi, jangan-jangan kecangkeman kita ideal itu mergo faktor-faktor kondisi muktadul amin, melani itu sudah terjadi. Nah bodoh balik-balik dengan istighfar, istighfar sawangannya kudu nangis kudus macam-macam. Oh istighfar tok hati ini orang hadir rapatan di sepuluh. Memangnya pangeran butuh ADART. Pangeran butuh konstitusi. Pangeran butuh nyepuro lima yasa harus aturan. Lalu dari Abdul Qasim Al Junaidi. Lalu misalnya pangeran syarat istighfar kudu bener. Umar ora tau bener. Untuk hidayah itu pasrah bener. Apa tahu Umar tunggu ihdinas suratul mustaqim. Orang Islam. Orang Islam. Ayo saiki wong kafir wae entuk hidayat kabeh kaya Umar Khalid bin Walid. Apa sedurunge donga? Ihdinash shiratal mustaqim. Lah nek syaraté donga entuk hidayat donga sik wong kafir ora ngarep hidayat ora iso donga. Yo ukurane 5 ya. Ya sa. Pengiran bobo atur. Itu fortok cangkeme tok atine ra hadir. Kok malah ngamuk kiai. Wis penak ki hadir hadir. Barno karena kulo nulis paling santai dulu. Kalau jenar ada tabar, orang kalau di kabul, benar bos. Kalau nasi jadi pangeran, aku ribet. Dari tafsir papa kau mabih wiru kalau tuh kimpihi nafsu. Dunia udah sabo atur, sing atur lu sing du, gue rasa memposisikan diri melok. Nah, itu latu kimpihi nafsu. Jangan jadikan diri kamu sebagai pengah. Yes, ngomong. Tapi baru kayak ngaji kayak saya kira ternyata istighfar itu pengganti sing luwe ekstrim gue itu tobat Bani Israel fakturu angkusan. Karena ayat ini sak paket kalian ayat wau walau annahum idzalamu anfusahum jauka fastaghfiru waha wastaghfiru lahum rasulu mesti lawajadu waha tawabar rahim. Jadi rasa bunuh diri rasa mateni awake wis mesti la iku lam li taukid lawajadu wah mesti kok kowe iku ketemu pangeran lawajadu waha tawabar rais pena mesti tentang kowe iku sok istighfar. Istighfar macam-macam bentuknya. Misalnya medit istighfar ya romo, istighfar kok ya peratus pura pengeran. Istighfar yang medit itu romo, orang mau coba apa? Istighfar. Istighfar yang bodoh ngaji, mau coba ngaji emang mau coba apa? Istighfar. Malah kado lucu, orang maksudnya istighfar orang uneku, karena wah saya enak ide, mana kok raro? Jadi istighfar yang bodoh ya ngaji, istighfar yang ngalamu mula. Nah, contoh ngaji mungkin tak pernah ini. Apa tetap mula ngomong di pondok. Pernah aku gue. Aku tetap mula. Enak. Aku tetap mula. Wah ini di pernah ibu yang berbeda mulut. Di pulau biasanya pernah ibu. Di pernah mulut ngaji. Nggak berjep pernah ibu. Berjep roh bosol. Dan pernah ibu pernah ibu. Singgok ileng pengiran nes. Ulang. Singgok termawal. Biasa malu. Walau anna katabna alihim aniktuhu anfusakum awih kurusu min diarifu. Ma fa'aluhu illa qalilun. Walau anakum pomo sak temne wong akeh nggih wong akeh sapa wae.
Fa'alu ku padha nglakoni sapa ngake mak perkara yo aduna kang dinasehati sapa ngake iklam meminta ati rasuli sanging to aning rasul. Lakare dina ana apa iklam fi'lu ma yu aduna piye to fi'lu mawidha. Lu khairan wa ati lahum bagi ulah. Soana tiga dari nabi ku nur. Ya senajan to kowe ora pati cocok, maksudnya ora pati cocok sing krana jibilah basariyah. Kadang-kadang wong narjatno yo ora, kudu seneng nabi saat ini legowo ora iso pangeran wis ngilani. Jenenge manusa kutiba alaikumul qital ya wa huwa kurhulaku. Delok le Qur'ane mesti jenengkon perang ya kurhul. Misale ana bojo judes, ora ngregani wong lanang, ya kowe teberatan kon apik. Tapi Allah tetap ngutus wa asyruhunna bil ma'ruf. Ya fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa ja'ala Allahu fi khairan katsira. Wes akhirat cocok kelas kok apiki ngono iki aku sing dawuh dari pangeran. Jadi seneng pangeran ora kudu legowo tenanan. Iku omongane wong sufi. Wong sufi saenake dhewe wong dibayangno kaya dhekne. Mulane jare Imam Ghazali nek ngerti wong sufi iku urusane dhekne mukhbirun annas iku dhekne crito awake rapi ra iso dadi hukume Islam. Hukum Islam ya dawuh Allah mbek napa rasul. Nanti pengalaman badhe yo ngono lakon-lakoni dhewe to. Ono sufi ra duwe dhuwit betah iso ngopi ku ya. Yo lakon-lakoni dhewe wong liya wis ora betah. Paham ge. Wong liya ora betah. Wong liya ben golek dhuwit golek ora mesti entuk. Yo yo karo itu. Golek kok mbok iri. Lah anak nonton dhuwit lagi mbok iri. Lah wong golek kok mbok kuku. Ora mesti napa? Jadi paham iki jelas Qur'ane jelas ya. Dadi nuruti agamane pangeran ora kudu legowo meksa oleh gremeng sithik-sithik oleh. Tapi gremenge mergo jibilah basariyah. Kowe wong wedok nglamak terus kowe kon apik kan yo apik. Tapi Allah dawuh fa ing karihtumuhunna. Iso wae ki ra seneng ta wedok iku. Tapi iso wae kayak gedeng sesuatu tapi waj'alallahu fihi khairan katsir. Sore iki dipucuk judes nglamak ambek wong lanang. Kan yo bagus. Wong riman kuwi dekat mbek idiot. Idiot iku bahaya. Wong ora duwe selera. Selera iku idiot tan riman. Jajal periksa ana psikiater. Nara keputusan idiot. Apik wong brontak ngamukan berarti sensitif peka terhadap keadaan. Berarti partai Nasdem sadar perubahan. Bagus di bojo sadar apa? Akhirnya ekspresine demo mbek sing lanang. Wis anggap ae bojoku aktivis. Nanti bojo cerdas kok. Ora seneng. Gawe pengiran iso kaya ra seneng tapi wis alamu bi khairon kasira. Baru kaya revolusi akhire sing lanang kerja sing wedok bantu. Baru kaya aktif malah ngerebut warisan. Wah. Dibujo gak aktif, gak ada warisan. Tenang, baru kaya over. Kita melok nampo warisan. Dibujo menggugat nih keluarganya. Bareng tuh, bujo nih melok. Wais alamu, kaya bayaran. Banget lho. Repot, jadi orang murah kok nampo. Mana apal Quran, apal tenang. Tolong pulak juga. Coba giyebut deh. Bang, jadi gue pengirang. Lain gue lawan sering ngatur dibantah. Mau tuh oleh gedeng sini sih. Kurun ini pasti gedeng sing jibilah basaria. Kurun ini sing jibilah basaria. Gue awal jelas ngilani menurut saya. Tengkurat anfal mawon. Sahabat dengan perang Badar ya keberatan. Gue toro logika gak masuk. Kan gue musuhnya lu kuat. Wa itu ya itu gue mau istat. Oh ibadah ini anak halakum. Wa tawaddu anak ghairat dari syaukati takun lakum. Sahabat yang rasional. Kamu tuh seneng nak musuhan mbek wong sing gak duwe kekuatan. Dadi cara sahabat musuh sing babak to ya Rasulullah. Musuh kok ora? Babak. Lan wa tawadduna anna ghairu dzati syaudati takuna lakum. Kowe iku senengem ya musuh sing ora duwe kekuatan. Nak kon musuhi Abu Jahal CS ora siap. Yang disebut wa inna fariqakum minal mu'minina lakarihun. Apa sampe yujadiluna kafil haqqi. Mereka yo bantah Nabi dagep gak rasewona. Tapi senajan to bantah, sahabat itu bantai, bantah jibilah basaria. Tetap yakin Nabi itu benar. Oh, kok dukung surah bantah, lu sing sopan. Sopan mbek telmi iku yo ora jelas. Sopan mbek telat mikir iku. Saiki misale kene bojo nriman beras ra ono nriman, kowe lara nriman. Jebule bareng kowe lara pe mati nrimo wis tedire pengira. Bojoku mati lah. Gak siap kene diomongi ngono. Tapi nak bojomu brontak,
kowe lho, kowe to masih semlarat lara bareng. Kuwi sentimen urat-urat temu langsung bangkit. Melawan penyakit. Mari. Wong ngomongi ngono mari ya. Kowe masih semlarat lara bareng. Sugih lho. Warase lara pemene. Loro, tambah loro. Mari ya yagen pilek ilang kabeh. Sagem bae wes Allah wae piye to irang. Ngono kok ora ora. Paham ya, wong urip kudu sanut pangeran, paham ya. Mane apa nak dawuh iku rasional. Mulane langit mbek bumi dawuh pangeran iktia tauan au karaha. Cek kecocok ra cocok kudu nurut aku pangeranem. Tauan au karaha. Langit bek bumi lah timbang wajib toat tetes sekolah taat enak to ini foto-foto mesti kalah Gusti mendingan nurut lawan tetep kalah tapi Allah maklumi ana karahan niku maklumi buktine langit bumi ya didhawuhi itia toat lawan karha kutiba alaikumul qital wa huwa wa huwa dawuh Allah wa huwa te qital yo kurun mesti kira seneng barang sing ora nyeneng nolaku. Lawang sufi udah wuar, nuruti dawai Allah kudu lega dhahir batin. Aku yang ngono urus urusanmu dhewe. Tapi standar umum wong mesti ana cocok. Ora. Ketemu tangga kono apik, ora cocok kok kono apik. Tapi ya Allah dhewe wis fal yukrim jaro yo wis cocok aja tapi wis. Dimpet ta. Maka ngaji mbek kowe aku cocok. Ya ora cocok. Tapi dhewe pangeran wong alim kudu mulang wis mulang. Mulang. Kok repot. Aku gawe napa? Pengiran. Tetep ratok. Untuk ngono ora tetep ratok ganjar ora ana apa dawuh ngene ora. Omongane wong-wong nganggur-nganggur. Sakarepan apa ngujiwan wae gurbul iku ora apa. Apa ngandani wasa antek ro bisa om bawa kaya lha. Iso wae pe ora seneng tapi barang iku apik kan. Kula yakin nek yakin. Tenabe wong itu kudu disuwun. Wae nek yakin pasti. Sapi. Babun. Artinya sensitif dan berarti ada keadaan sensitif dan dia berontak untuk gerakan perubahan. Gerakan apa? Gerakan apa? Perubahan. Larat katisen sentak. Wong katisen kan kan nyebut, kalau disentak kan mesti anak. Silaka anak kere lalu masyad dan asasina. Soalnya menurut baik kanji Nabi itu luweh ngukuh no iman. Tahki kan terus nambahi kukuh li iman. Wong menurut Nabi itu mesti tambah itu. Ya wau deh, umpomo kepeksa ke rapati cocok. Iku anggap baik mergoji bilah. Tapi kayak yakin nak Rasulullah mesti bener. Tapi ya duwe jibilah nopo. Masyur kan menurut sahabat. Gadah kasus sengketa tanah itu. Terus bareng yuk keputusan Nabi dimenangkan salah satu pasti ada yang kalah kan? Jadi ngalah itu sebagai manusia gel, gelo. Tapi dia nih taslim dia keputusannya ganjeng. Nah, lucu nih kalah orang lagi gelo itu lucu tuh. Ya tapi nengati nih tetap yakin keputusan Nabi. Tapi yuk gelo, uang kalah. Dan sementing wa yusallimu taslima. Yesus nyerah. Yesus. Wa idan nani kani ngono laut sabatu, lamun tetap sopong aja. Tetap maksudnya iman itu tetap. Wong kuno nama nani isap itu buah beladina amanu bil kaulik dadit mana nih tetap. Jadi dua prinsip tetap lah ate nak menjadi nih mari engsun yang wong akeh bila dina sangi sisi engsun bin engkina sangi sisi engsun acara nih ganjaran atiman sing kerja. Gua te al acul atim gua alternatif ke suara. Jadi wong nak ape tenan paringi ganjaran kerja. Nah dari Imam Suyuti suwargo dari Imam Suyuti yo ke atas yang tentang bunyinya pun diwalas yang menurut pangeran ya apa apa nih gampang uang bayar tak ilah Allah guna apa semuanya gua senar Imam Suyuti kok suwi teman walas yang ngenteni apa suwargo nah, cara hikam kok suwi teman walas yang ngenteni apa ini suwargo nah, banyak gue bener mulai nih dunia ya bos diwalas kedawin Nabi tilka aji lu busral mukmin uang sing lakoni perintah awalan Rasul mulai nih dunia ya bos kalau nih ngerasa no. Gak tenan, pulang berasa. Pulang aku mulang istiqlal seserah kepikiran. Mulang, mulang baru. Nyata enak. Kan gak kakian basa-basi kan. Mulang ada, kakan basa-basi. Monggo-monggo. Kamu itu kau matur pun ramu ya, tuh seru tak. Istiqlal, biar nengaji ya. Tiba mulat baru. Enak.
gak ubah. Jadi gue yo tilka ajibu busrol bu. Lah yo sama anut pulau mawo. Tafsir itu tidak mengikat. Cuma anak kita cek bodoh kudu nganggu tafsir. Tapi tafsir udah we ulama ra duwe pangeran. Gua aljannah yo ora mesti. Artinya ora mesti ngenteni walese ngenteni ning swarga. Jelas kan misalnya Allah dawu ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum lahumul busra fil hayati dunya fil akhirah. Dadi anggere wong anut pangeran ning dunyane lha wis di busra. Mulane tak kuwatiri mlaratem kan gak coba. Pancen ora digayani Allahu makroja. Lah berarti kurang yang takin lah kan. Lah nek ngono ora repot. Mbok anggap ibadah sabar jebule mergo ora ya takin. Mau apa jadi omae takin lah ya Allahu makroja. Lah nek mbok mafhum, kok gak tau ono makroja. Lara kabeh. Berarti gak patah ya takin lah kan. Lho kula nu ngrasakno tenan. Gue tenang masalah dunia mungkin sepele. Ati kulo nu plong tenang. Gue sampean saya gigi jajan, sampean jadi kiai lah. Kita sing kulo alami, kita jadi kiai. Sanut perintah pangeran ikhlas mulang sebar gue santri buat jadi bura seneng ura ramu sabo pikir enak. Jajal ke nganggo model fakih, dievaluasi. Sing apa itu senengi, sing rapati apa gue kedingin, gue evaluasi. Aku mau kok gue evaluasi. Gue kaulane pangeran gue evaluasi. Nak sing duit tersinggung bi. Mbak Nabi sing kekasih Allah didawuhi la salah ka menal amri. Saya ono kok terima kiai ape ngatur. Aku ora lara ati. Wah semane santriku gak ngregani kiai. Lho wong wis beling pangerane ora diregani rumah kowe. Saiki ono santri biasa kok untuk subuh gak ngregani kiai kok gak ngregani pangeran. Gak ngregani pangeran. Kok malah dekne tersinggung kok gak ngregani dek. Saiki pangerane biasa kok. Paham ya? Jadi malah gue kok ngeregani wong ini. Aku sebeli itu pengirannya dilangkai. Artinya orang-orang subuh nak cara nuruti gak ngeregani mana orang ngeregani pengirannya. Mesti ini kiai langsung astagfirullah. Ambe Allah biasa menegak. Cara gue ya cuma ada semua kiai mazhabnya kayak saya. Karena semua ijtihad itu beda. Beda. Tapi aku joko nanut. Ngaku di mazhab dhewe. Podho bojo di watak mulu sing gawe sapa pangeran. Bojo kena khitab aja wani pangeran, jawani wong lanang tetep wae pangeran diwanehi. Jajal kowe ora di duit duha terus, ora komentar elek. Duha terus. Apa meneh wae kerja kowe deres. Apa nak terus duit tetep yo. Malah lara kok ora nang digowo-gowo malah lara. Mana nak jam kerja ora usah deres. Anggep ae nyelametno Quran. Ora diamuk kowe to, ora usah gowo pas gowo apa? Quran. Sanggup aja nih hati nyelamat no orang tak boleh gagal. Yo kafe orang tahu tidak. Wow jam kerja gak boleh. Karena posisi tidak aman. Hari gak ada jam kerja terus yang dia oh pun ada terus duit. Tak keblok. Mulanya aman no, ya aman no jam-jam itu seretan terus. Aman no. Niat matur gusti ini senjata-senjata gusti ini. Ya selain itu jangan kesunatan terus dah. Ya inna nasyiatal laili ya syaitan wa Allah apa mungkin. Biar terus awal kesunatannya bumi laila illa. Terus sang pengawan itu teriskan teman. Kemudian wahai blojo tabariskan. Pada Quran yang kena umel-umelan terus aman. Itu ibadah. Nyelamat no Quran apa? Kulon ujaran betul-betul Quran berlebihan itu. Iye-iye kula anut dawuh Salman Al Farisi, wong nyebut Allah ya sesetik nemen-nemen, terutama ning kalangan wong sing ndoli. Muga engko Allah sing dileceh. Misale kowe ketemu wong-wong Islam sing fasik-fasik, kowe anggere duha rezeki sumebar ngene iki. Wis wong fasik pikiran iku duha terus kok kiri, ngono terus kok di pikirane wis ra usah bakas Allah, ketemu wong ngono sekali minus juga dinopo ukuli. Kadang-kadang santri memaksakan fahamnya dia diterima orang lain itu keliru, amatir. Terus Salman Al Farisi tidak boleh. Abu Darda itu sahabat khusus sering nyebut Allah. Ini kemarin ini kan beliau teman akrabnya Salman Al Farisi sama-sama akhir Rasulullah bina Abu Darda wa bina Salman Al Farisi. Itu diantara perdebatan yang
Kowe kudu iso mengendalikan diri sampai nyebut Allah binal fusad. Piye-piye engko Allah dadi tersangka. Wa qad qala ta'ala wa la tasubbul ladina ya'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bi ghairi. Kami sale ge sering nyari Allah duha terus wong jajal dia tetep kere. Mandi apa? Kita nak daerah Juwono sing wonten daerah Abangan kula gadah santri teng mriku crita. Malah anak mriki elek ge cangkeme Gus. Jute ngeliti kerambi kok tepra sugel. Loro ge malah. Piye ge? Yo komentar yang fasik-fasik. Makanya kita ini harus punya porsi. Iya carane nyebut Allah dalam keadaan aman. Mulane Quran piyambak wasofa nafsahu sebagian Quran di kitabim maknun sebagian ilmu kudu bentuke apa? Maknun, maknun mana di disimpen. Butuh momen. Iwane brojo kok deres. Mesti terancam Quran kamu terancam. Tapi nak kowe tok kan wis kowe wae, paham ya? Wong kowe wae serasa deres setengah pitu siap jagamu. Tapi kan gak gawa Quran. Dadi yo mau lanang-lanang tok, kamu ngono tok kamu. Dari Pak Terus. Lha iku apa? Dadi apa mung duwe aturan, kowe aja geman misoi liyane pengira. Kau nak buat pisoi, dipisoi. Wanita adino aklon, walau adina nabah lima nak kelala. Wong mesti diberi tuna. Coba bernyebut Allah terus. Wanita kulitlah, darhum di kau dihim. Jala. Nais mereka agak senang Allah ya darhum, bar. Mana ono wong rapati soleh, jujur ijazah kue utangi akeh rezeki nake, jujur ijazah solat duha. Nak taro dengan kerja keras, ya kerja keras mawon. Jadi kau nak ramanti sih disalah no. Kerja keras. Potongan-potongan nyalano duka itu rasa ijazahi. Duka, paham? Aku pengen nyelamat no? Duka. Duka. Ya, semua ada tahu. Soalnya kita sebenarnya ngalih, bisa istihad diri, rasa anut. Masa ikan anut sih. Sementara. Nanti ngalihnya badeng, terus aku duduk. Lagi good brain, apa? Masa ini ya, sarut sih. Ilmu lamat-lamat, kedua anut. Anut sih, gak lamat-lamat. Wala hadina hum siratam mustaqim. Qala dawu sahabat sahabat sebagian sahabat di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dewe kaifa naruka fil jannah wa anta fi darajati ula. Kaifa hale kaya apa naro ningali ingsun kae panjenengan fil jannah ing dalem swarga wa anta hale te panjenengan fi darajati ula ing dalem derajat sing dhuwur. Wa nanu hale te kita iku asfalul wa ngisor mingga dibanding panjenengan. Dadi wonten sahabat sing saking senenge Nabi niku Kanjeng Nabi niku nak tek teng hadis-hadis mboten ngoten luwih lengkap. Ya Rasulullah, saya ini kalau di rumah itu kaan Nabi jununun, seakan-akan saya ini sudah gila. Kalau enggak melihat engkau itu saya gelisah. Tapi saya sadar ketika nanti di akhirat kemungkinan saya akan masuk neraka, berarti saya enggak melihat engkau. Kalaupun saya masuk surga ya enggak bisa melihat karena beda pun. Jadi di tek hadisnya itu ada kemungkinan saya di neraka, berarti ora roh. Umpama ning swarga. Yukidun apa? Fana jalan mengkotumurun apa dawa wa ma yutillah wa rasul wa manti sabani wong yutik utu'at sopaman Allah yang Allah rasul lalan rasul ya to'at itu ya to'at orang zina itu ya to'at orang maling ya to'at senajan tau orang maling tapi bodoh ya to'at cuma kelasnya ya to'at kelas ninggal maling ya semua kelas-kelas orang sempurna to'at total bersih bangunnya kayak ngaku Nabi dan wis kok entar ta ibu sabari rahmatun dauran lan riyen ono ulama teng Mizar Kubro iku boten ulama ya rada berdua tapi kula rada cocok ya cara kula ya rada berdua agar ono sunan Nabi lem dekne nglakoni mbok limo nak limo ya papat jare alasane mbah lakon namung sekawan sunan limo mari koyo nabi dadi dekne jarak kowe dikurangi terus. Tapi kalau setuju-setujunya karena orang-orang yang pro ideal itu berlebihan. Terus belum Jumatan, wong bangun arah tahiyat masjid lah. Kalau baru Jumatan arah wiridan, itu wong berlebihan oleh melebih-lebihkan ibadah. Kalau Jumatan itu perjuangan anak pas rewel, kadang bujuni loro, kadang pas gaya itu ditinggal, banyu angin. Paham ya? Terus ngurut, dibayangnya ideal. Yo tahiyat masjid, baru Jumatan, yo wiridan. Perwetan, ya. Zaman Nabi ramu niku. Ya nek sing mantep tahiyat masjid ya tahiyat. Sing ora ditegur ben Nabi. Tapi sing pantese ora ya ora tiba. Wong muat di Jabal nganti ngimami kesuwen.
wong iku mergo angon unta ditinggal barang kesuwen terus dhekne mufaraqo. Barang mufaraqo Ma'ad bin Jabal komentar nafaqo fulan dasar munafik tidak salat mufaraqo. Ditinggal. Salate ora trimo wiridane, salate. Diselir pertama makmum tengah-tengah diselir. Mufaraqo cara bahasa pekin lho. Mufaraqo. Tapi bareng lapor Nabi disalamno ku. Nabi ora nyalahno sing karo diri iki dadi imam kok suwi-suwi. Afatanun antaya Mu'ad itu tukang mitnah agama. Itu tukang dadak nopo melayu sangga salat per gara-gara kesu. Itu salat seperti standar lah, wiridan standar. Mungkin terpaksa wiridan suwi ya, tunjukno nek ora gelo kok ambek sing ora wiridan. Tunjukno tenan. Kayak Nabi pas khotbah itu Nabi tenan jos. Aku khotbah itu wak Nabi. Wong paling disenengi pangeran khotbah itu. Ini khotbah sunat. Man sa'a fa yastami wa man sa'a fa lan sori. Mun rungokno rungokno ben bubar. Nabi. Jos tenan. Tenan ngono. Ya isa iki kok ngubani wong. Opo ora tau ngaji kaget sih. Nabi sing Nabi tenang iki khotbah sunat. Man sa'a fa yastami wa man sa'a fa lan sori. Tenang. Ngono Nabi tenang. Ini biasa, ya bukan apa-apa, memang adilu yusur, agama ini seperti itu. Orang-orang kemana ada berarti yasiru, walatu asiru, basiru, walatu naf. Wah, itu kayak gampang, kayak ngasih. Itu kayak uang ngumpet di agung. Karena Nabi Dawud nanti diwahyani pangeran, ya Dawud, habis ibadi ilaiya. Wong-wong seneng nang aku. Waqi fa uhabbi buka ilaihi. Terus kula carane nyenono mereka kepada engkau sepundi? Zakirni bil zakirhum bil hasanil jamil. Pokoke ben apa kasau sing apik-apik, sing gampang-gampang. Wong-wong ora mbek aku kenangane apik-apik. Dadi aja nyebut sing seru-seru. Dale wis wong tomangan kersane pangeran, iso ngombe kersane pangeran. Aja bayangmu, sing gempa ya pangeran. Sing mari ke marat ya pangeran. Sing mari bojo migrat, sak pangeran. Waduh. Yo yo tenan, pancen koyo diwasari sing aku ora ngene iku aturane, ndua tumo ora ngene iku. Mulane ekstremis-ekstremis ahli ilmu kalam udah melarat-melarat. Kau nyifati Allah kok ngono aturan. Pengirannya gak aturan wa asobaka min hasanatin amin Allah wa ma asobaka min sayyatin amin. Nah istilah kanya Nabi faman wajata khairan fal yahmadillah waman wajata siwa dalik fala yalumanna illa nafsa. So ini uang itu sudah pintu ini tahu ngaji kok keringang ini panjang ini kersani pengiran ini saya mau kandang di sana semenengahnya cara kula semenengahnya. Anggur tak itu yang kes kasih sis kok, sis kok apa? Jalur hutan. Aku tak tahu betina aku aja jalur hutan jalur rahman. Yes, biasa aku yang mau ijazah gue beban itu. Kita jalur aku ijazah gue beban itu kita beban itu cakap. Waktu itu yang kau nukar itu, kau ramadi malah nyalor imam. Sakit. Mustu mau macam-macam salah no. Nak cara wong ora kasut kabeh lu seneng istisqo, mati ra mati ora mari. Mari wong gak mati. Kira kaya udan. Bareng istisqo udan tenan jare wayahe. Aduh. Wis Desember jare udan. Sing adepi zaman akhir kuwi. Lanis. Kalau nak nulis diskak semak memai, kok pojok. Imam itu ngomong nangis kalau biasa. Imam itu ngomong di hutan kalau ngene. Ya Gusti, wae jenengan kula terserah jenengan Gusti. Mboten dere amin menawa. Oh, terserah jenengan itu. Sing jelas mereka keliru nganggep panas banter wis akhir dari segala tetap nganggep jenengan baik. Nyatane ngomong sik ngombe banyu. Bicik ngalor ngidul ngopi bagus masih bagus lho soal adus yuk tulung tonggo malah apik tuh mari tawaduk tuh baru kaya buta tonggo dadek no tawaduk tuh rupanya bagus wong sing gengsi sing gengsinan akhirnya sopan mbek tonggo gara-gara buta rupanya sebagai ulama bagus mari wong tawaduk kowe ora usah dikte aku. Aku di perhitungan saran. Lu mari tawaduk kenapa? Ya biasa itu orang-orang. Ngurau ini ya tuku banyu. Tapi bilang, kok tuku? Ya bakal banyu ke ben banyu tuku. Gampang aku ya di duwe. Susah apa? Ya biasa wair. Ya tenang ya.
Orang sombong iki pancen iki kersane pangeran wong kon eling-eling nikmat. Lah nek eling nikmat berarti kan keadaan masih baik-baik saja. Dugu ya kena kula ndungo mandi terus entas mung kula nganggep ora apa-apa kok ndung. Jadi wong kudu ngerti gitu. Terus wong kudu dilatih seneng pangeran. Syukur ni bil hasani jami. Kecuali kayak sholat istisqo, ya sunnah rasul ya tahu, tapi yang tahu, mau rasa berilmu, tapi sepakat riwayat mau tahu. Iya Abu Hanifah orang percaya orang sholat nopo istisqo. Abu Hanifah itu menolak hadis istisqo. Kata beliau, setahu saya Nabi itu tidak sholat istisqo. Nabi khutbah ada orang Arab datang keringan terus Nabi saat itu juga berdoa. Jika Abu Hanifah itu nggak percaya kefiah sholat istisqo. Tapi kita orang Syafi'i memang percaya. Tapi secara riwayat meyakinkan Imam Syafi'i karena sampai sekarang ada masjid Abu Bakar, Umar, masjid Ali itu semuanya berdasar posisi saat sholat istisqo. Paham ya? Kalau ya fair lah, maksudnya memang kemungkinan besar memang pernah nabi istisqo. Tapi keseringan tiap tahun siklus alam di istisqo itu kan berlebihan. Pemene kok nek sudan terus itu yo udan terus ra kober pakaian garing. Wong kelakuane wong-wong iku ora ngajak, mentar udan terus yo protes. Jare ra kober pakaian opo? Mosok wong ngene-ngene mbarno. Oke, eling mau nyatane yo ngombe iso ngopi, paham nggih? Adus togo mari tawa. Tawa to. Nek wis kok repot tenane kok. Tenane kok repot. Cara kula lho iki. Ajar sampean ra ngono yo lah, tapi rasane larang. Laram rasan. Jadi hubungan mbek pangeran kon eling-eling sing ape-ape. Ya sing eling-eling sing napa? Ape-ape. Mulane teng Ihya anu teng kitab rojak diterangno ulama karepe iku sok dines tuwakoki pangeran. Pas teng akhirat. He ulama, kelakuan mbiye ning donya. Mriyang, druwedek mriyang. Mergo dekne sadar bae ulama lah kelakuane ya elek ya akeh. Manungsa ngono. Meriang, menurut titik kalau pengiran, digenti tak kau lama mikir. Nak kowe piye? Eh kok eling kula Gusti tetunggu mboten nate nyirikno jenengan ngoten mawon. Lah soal liyane jenengan nyepuro kan mboten sikik mawon. Yo bener kowe swarga. Kadhe tek apa kok eling kula Gusti mboten nate sikik ngoten mawon. Lah liyane sikik anjiran nyepuro yo gampang to Gusti. Yo bener kowe swarga swarga. Kowe iki sing gedhek malah gak perlu mlebu swarga. Kalane. Dadi pangeran iki ora mesti. Wong seneng dikongkon pangeran kul bi fadlillah bi rahmati wa bi dzalika fajr. Seneng dikongkon. Lho kula sebagai manusia nggih susah. Kula sebagai manusia yo kepikiran kadang sampean anakku di warisan ta ora, aku ra ditabungan. Yo manusia yo kula lah yo kadang kepengin susah. Tapi tak lawan susah kula. Tak lawan kok susah mikir anak. Sing gawe anak kabeh rezeki ku pangeran. Wis ngoten wis. Akhire maksa ben seneng yo perintah pangeran tak maksa. Kula sine kok sampe anak wis seneng yo am. Cuma aku cepet lulus maksudnya. Sampe gak lulus lulus. Sing parah yo. Piye-piye ciri utama wong apik ulahumul busyra fil hayati dunya fil akhirah. Mulane aku ngomong wa huwa al janau dawuh Imam Suyuti. Kabeh wong apik wis entuk tilka ajilu busyral mukmin dawuh Nabi. Kabeh wong apik ning dunya wis roh rasane seneng. Misalnya kowe nuruti pangeran bojo judes sabar, bojo judes sabar. Kowe yo ngro rasane seneng kan nyatane bojo mra minggat kan. Coba kira nurut perintah pangeran, keras mung musuhi keras, bojo minggat kan. Minggat tanggur wong diomongi nak kowe iku keras kepala. Jadi golek Rabi Amel go terkenal, kere keras kepala. Ora lara kowe dunya akhirat lara. Tapi baru kaya kaya swabar, bujum cerita-cerita wong, ono wong gelembok wayo, baru kaya cerita apemu. Ya kan lumayan, apa ayo tenang, paham ya? Yus, ngono iku anggap tilka ajilu busyrol mu'min. Ngane dawe Allah, wali iku mesti setelah khofun alihim walahum, ulahumul busyrol, ya fil hayatid dunia, wa fil alam. Artinya ini dunia ini ya ono seneng, orang usah ngenteni apa? Akhir. Ane kula matur dawuh Imam Suyuti wa wal jannah itu dawuh Imam Suyuti ndak harus demikian. Allah saking jembare rahmat ning donya ya entuk seneng busyra. Seneng-seneng entuk napa busyra. Ya masyhur kata sahabat-sahabat kan selain untuk swarga kan ning donya nggih wa maghani makasirata ya khudu
Nah, dia tetap ning dunya nggih seneng untuk ghanimah macam-macam. Faulaika mongko te mung fima ing dalam perkara amara kang perintah sapa Allah fi iklan ma faulaika mongko te wong sing yuti Allah wa rasul. Wong sing taat ning Allah lan rasul iku ma'alladina iku sertane wong akeh ana apa wa ali minan nabiyina usiddiqin. Siddiqin sapa afadil ashabil anbiya tegese wong-wong sahabat paling terhormat limubalaghatihim krana banget e wong akeh fisik ing dalam jujure watas iki lan le benerno nabi dekne dhewe bener lan yo benerno nabi wa syuhada ilan biro-biro wong sing mati syahid ail qatla tegese biro-biro wong sing den pateni fisabilillah qatlan jamae qatil qatil zamine bisa menahalikan halkan ail qatla tegese biro-biro wong sing dipateni fisabilillah ing dalam dalane Allah wasolihin biro-biro wong sing bener. Wiriman dikira ora wong sing disebut iku. Soale wong bener kan karuan nabi. Nggih terus sidikin terus napa? Syuhada. Terus wong saleh-saleh yang lain. Lan enak kula masakon iku setuju Imam Syafi'i, Imam Syafi'i iku ya. Kita ora ulama ya tangkem elek, berhubung ulama jarani ngendikan, ulama tetep ngendikan. Imam Syafi'i jeneng pinter tenan. Kula niku sering roh wong pinter, tapi ora salah luhut iku jeneng kalah kabeh. Kalau balik nanti, kalau dulu sering roh ulama pinter, kalau kan sering sinau, tapi nak masalah lugu, tapi ngalahin Imam Syafi'i ora iso. Makanya beliau terkenal fasih, al fasih, memang kurangnya fasih, memang. Dan sebagian masalah besarnya Quran itu memang masalah nopo lugu, bilisanin, arabi. Jadi ya Imam Syafi'i tentu tidak menangi perdebatan ini, tapi orang-orang Syafi'iyah menangi. Orang yang mustahik zakat itu kan yang disebut Quran kan 8 ya. Inna masodafatu ilfukara wal masakin wal aminina alihya wal mu'allafati wulubuhum wa birrikob wal warimina wa fisabilillahi wa bnisabilkan walu. Walu ini cara Imam Kofal masyur sabilillahi dari tadi sabilil khair. Sehingga saya ini masjid madrasah ada rebutan zakat. Kira ini wakil mereka masjid itu yang apa? Zakat. Nah pulau ini racotok. Kurang alim mati rata topo. Zakat tu tiga nol uang. Pia-pia uang walu itu uang kafe. Manusia mas. Manusia tu yang ngelak, yang ada duit. Masjid itu kan gak ngelak. Coro kamangan juga. Kalau coro gaji keramik teraso, yang rap proses. Kan yang aneh, masa kafe walu itu uang kok sing sabilillah tu gak uang. Rupa-rupa ni madrasah atau apa? Masjid. Faham juga maksud. Paham juga maksudnya. Yeah. Dalil kedua, tujuan zakat itu ben didongakno di zakati. Masjid di madrasah kan gak iso tunggu. Umrah wong. Macam-macam. Tapi Imam Syafi'i nek iku gak iku kan alasan-alasan logika. Aku sing kudu guyu iku alasan lugote. Wong sing muni fadilil khairu ditakok Imam Syafi'i. Tapi dari Imam Kofal di zaman Imam Kofal kan lagi Imam Kofal itu gurune Imam Haromen terus nak Imam Syafi'i masih 4 orang lagi. Imam Ghazali murid Imam Haruman, Imam Haruman itu nanti ngaji Imam Kofal Sohir terus masih beberapa, masih 4 orang lah. Lalu apal sanad nganti untuk Imam Syafi'i. Kemudian yura apal lho orang kiai. Orang lama lah gitu. Yura wajib apal, buka apa. Kita ibu jomu itu orang ditang ada di dua aja keduren suara itu tangis saya urut tadi saat diuren ini saya ini misalnya gue di bapak ngimami di masjid utawa di madrasah ayu kalu gue bisa bilillah misalnya ada orang gue di bapakmu ayo abuka, bapakmu nengdi paling kekandaran ini yusolli fil masjid au yu'allim fil madrasah oh bapak gue lebih mulang di madrasah utawa fisuk saiki lagi dagangan ning pasar. Ataqulu huwa fisabilillah la. Ndak la. Lah iya fisabilillah ku muhtasun bil huzat. Wis dadi istilah lugat nak wong perang ku huwa fisabilillah. Tapi ra iso bapak nglakoni apik misale bapakmu ning pasar dagang utawa lagi di madrasah huwa fisabilillah. Fasal katal khosmu terus lawan debat Imam Syafi'i menang. Tumambe ini Mbak Imam Syafi'i, karo dene nak fisabilillah sabilil khairi lah apa wong kang elan nyebut wolu. Langsung inna masdaqatu fi sabilillah. Salah opo nyebut angel-angel wolu nak kabeh iku sabilil khairi. Kan gak efisien kan? Paham ya?
Lagi melane Quran niku wa kenapa wa innahu latanzilur rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bi lisanin arabiyyin mubin. Falisanul arabi yaqdi jadi paham saya lisanul arabi yaqdi nak fi sabilillah secara lugat muhtasun bil huzab wa sing ning ora ana wong lagi mulang ning madrasah ta lagi kerja di bahasa Arabno gua bisa jadi. Tapi saya ingin uang download Imam Kofal. Perkara ni imam masjid, di madrasah butuh duit aje. Wakil dalil, satu nilai pokoknya dalan ape, apa wae ape. Wah repot. Nak kulo nu tentang wilayah bilgia, tentang kulo sederhana. Kulo bayangno misalnya zakat niku sak miliar misalnya mon, atau satu juta. Satu juta. Satu juta itu di kampung itu ada preman 100. Ya misalnya saja ni misalnya. Ono duit 1 juta, ono preman 1. Ono masjid butuh duit 1 juta. Kalau saya ketemu pangeran, aku wani tanggung jawab. Ngeten logikanya. Kalau masjid butuh duit 1 juta, aku go tailat. Pokoknya kebutuhan pokok, mitharon, alat suci. Kulo setuju. Dikaitkan 50 juta atau 10 juta. Karena malah budha minggu. Nggih malah budha minggu litadhir. Karena keputusan mensucikan itu kan kebutuhan pokok. Jadi saya anggarkan 10 juta. Kalau saya tanggung jawab dengan pangeran, bukan penting dia ilio setuju, bukan penting. Iban kalau soal ini pangeran. Kalau 10 juta untuk alat mitharoh, pokoknya gak sesuci, kalau setuju 10 juta. Tapi yang masalahnya masjid saya ikhlas kakean pola. 1 juta boleh buat nolak ratu cukup. Seliranya segi menorong. Tak misalnya, atau keramik sing merek, atau pagar. Pokoknya sing rapopo. Sementara nyun sewu preman 1 ini bergantung kesaleannya. Kalau di servis wal mu'allafati kulubu. Saiki ke milendi di masjid rapati ape, tapi preman-preman sungkan perkara ni ibu dikai zakat. Ada komunitas sosial yang bagus karena mereka ngerasa utang jasa ambek zakat. Sehingga do sungkan ambek wong soleh-soleh sing zakat. Baru kae do sungkan iki mereka dak ngegang ning perapatan ora wani kiai, ora nyolu kiai karena ada servis zakat. Ambil duit 1 juta buat ke masjid kabeh di mau menara pagar tapi ini terus premane pancet. Coba sama ndike. Cara kuwe maslahat iki. Preman. Maslahat iki ana wong macam-macam. Mulane dhewe Nabi wa ma waqal rajulu bihi irdahu fa walau sadaqah. Sedekah paling apik iki kan wong nyang kemelek sing iso njogo harga diri. Mulanya masyur, Syed Hasan paling seneng ngekei penyair. Kalau saya ngekei jurnalis. Di salah nombor Syed Hussein. Kak, aku sering ngekei suara upi, yang kelakuan suara is nguning-nguning dalan-dalan ngocai uang ini. Terus jawab Syed Hasan, khairul mal mawu kia bil irdu. Api-api dua sih, go. Jogo, harga. Anong soleh-soleh disik, mulai disik, gue ngdolim, mulai. Jadi nambahi jaga, nombor harga di. Terus ini misalnya satu kampung, terus preman-preman misalnya rambut kayak no tapi ibu ibu kayak itu bujuni atau anai, ada kesepakatan bersama toleransi kan bagus daripada mencintai api tapi premannya tinggi. Dan cara kulo sebagai kecuali kebutuhan masjid itu pokok tadi misalnya alat suci piye masjid itu identik be panggungan suci, suci itu kudu pakete be alat suci piye ya inna wa yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutahhirin. Ya kan asbabun nuzule kan wong nak ning kubah wis sesuci. Oke lah kalau sesuci. Tapi nak wis selera. Masjid-masjid sekarang itu kan rata-rata kelasnya wis selera. Merek harus keramik harus merek. Menara kudu dhuwur. Semuanya bagaimana mungkin sesuatu yang selera yang enggak sampai hajat atau darurat mengalahkan sesuatu yang mustahil. Lho kok lucu kiai-kiai mustahil itu terjemahannya apa? Wong sing berhak kan? Lah iya kok lucu masjid iki kebutuhane ra apa-apa mos selera nglawan wong sing bahasa Arabe iku mustahil jajal terjemah wong sing berhak wong berhak kok dikalahno mek trimo cet lho kecuali tadi alat midharo paham sih ulama lho sampean aku doa nota aku riskan kan bambu iki hukum. Ya kono nak wong tuamu lagi mulang ning masjid utawa dolanan ning pasar huwa fisabilillah dari mesti kejurukan. Ono bahasa Arab ngono dari mesti. Jadi bahasa Arab fisabilillah wong perang ku fisabilillah ra iso misal wong tuamu ning masjid utawa lagi ngernet, lagi nyupir pepeh ngamal ape ya kabeh ape kan. Takoki. Bapak nyupir. Bapak ning di huwa fisabilillah. Akhire kabeh
bahasa hadis yang ada orang di bahasa ada ya mutu fi sabilillah, sabilillah apa ya? Pas jufir apa pas? Ngernet ya? Mereka orang ada kepastian sabilillah artinya perang kan? Kalau balik di mana ya? Umum-umum sabilillah artinya sabilil khairi kabeh tareh rusak perkara yang ngerti tareh, tareh mata fi sabilillah, huwa fi sabilillah sesuai orang takok sabilillah pas ngernet apa pas majul ya? Loh karena sabilillah artinya sabilil khairi, gak ada aturan khusus mana ngaji luwak tuh aku ngomong nak kon debat tuh lu nak kalau nuruti kalau misalnya ke suara jenengan kalau sering takut suara jenengan jaga tiga nama jid saya tau kita takut adu-adu tak takut hukum tak takut yang lusik tak takut adu-adu tak jawab tak takut hukum tak jawab hukum ku tenang nanti tak jawab nak kebutuhan pokok oke lah tiga ya mau misalnya satu siuto kok masjid itu midharo alat midharo memang harus diberikan kalau paling gak misalnya gak midharo bocor lah pokoknya yang pokok-pokok itu tapi nak bisa selera api-apian kerami kemudian bandingan masjid di desa sampai kini lagi malah gengsi kelasnya malah ruwet meneh kan nah, pertimbangannya jadi paham gitu masuk walu itu yang itu uang kok sabilillah gak uang itu karena kan wong masakin wong mu'alafa wong tapi wong kok belenjat situ yayasan aneh-aneh woy lo suara yang dirayu tiangkan patung lo ngaji ini yukjo gitu tetep ngaitin patung jadi wonten gus kaul do'if imam kofal sing sabilillah sabilillah khair neng dia neng raroh ngusuk jina nungalim raroh ayo aduh raroh wah aku ora kepen roh kok bodho dono roh. Main dan Imam Syafi'i hebat benar. Makanya ndak ada al-lughawi wa ahli lughah kayak Imam Syafi'i. Karena dia beliau memang keyakinannya begitu. Enggak ada ijtihad paling efektif kayak ijtihad memahami lughah. Karena alasan Imam Syafi'i fa innal Qur'an a'lana nafsahu bi annahu nazala bi lisanin arabiyyin. Jadi gak boleh lughat ditantang itu gak boleh, harus lughatnya lolos dulu. Boleh istihad itu harus lughatnya lolos dulu. Karena piwe bilisani arabi. Lagi pula ijaznya Quran ya karena lughatnya. Lu di ijaznya Quran itu karena nadmu al-fatih karena urutan lafadz-lafadznya kan al-mutaabbad ditilawah. Lah kalau sudah lughat diabaikan. Ngeri kan? Alasane ngomong kan gak usah lughat lughat. Masuk barang apik ra oleh. Masjid itu apa? Bar saya itu salah satu posok barang apa? Ya pengiran ku perso Nabi ngendikan termasuk alamat di kiamat itu ngapi-api ya masjid mereka harus kelasnya selera tapi nak kelasnya pokok alat bidharo atau sakful masjid ya orang sepakat lah sumpung-sumpung pokok itu kan ya kalau orang utang duit misalnya anak loro atau apa ya utang duit kalau ada yang KFC atau ada yang McDonald kan ya lucu kabe yang aturan itu bujumu loro utang duit itu pantas utang duit apa ini? Bujuk-bujuk ini kalon ngomong ini ada seni ini atau blok-blok leyo jatahnya mustahil mau digocek misalnya leyo wong-wong walu asarape ra mustahik zakat, mustahik terjemane Bu. Wong sing berhak. Mustahik lho nyolong, nek kadar zakate ora oleh diketok, mergo berhak. Nggih to kita fikir-fikir. Ana wong sugih medhit, terus ana fikir nyolong, sak kadar umpama dizakati kadare nek ora oleh diketok kok. Mergo ana subhatul mil IPP jebuk catahe. Tapi aja nyolong lah. Moral yang diketok, biar jumpa jatah. Yang mereka mustahik bahasa Arab itu. Pemenang nak mau cek Quran malah ketoro nak masjid kamu lebu madrasah kamu. Wafi amwalihim hakul sa'il. Sa'il wong sing jaluk. Wong sing jaluk menuso tak bangunan. Tapi masjid jangan panitia di jaluk bar. Ya kali. Tapi ini kurang kan. Wafi amwalihim hakul sa'ili wal makrum. Jadi saya ibu arteno. Lan ing ngatasé donyane wong akeh hakun te ono hak. Lisa'ili kang kedhe wong sing wong njaluk iku menusa ta bangunan. Tapi wis kena boban. Oh dasar tekelek. Babaran.
Kula nu pun minoritas. Lho nek kowe nyumbang masjid nyumbang tapi aja duwe zakat. Kula nggih biasa nyumbang masjid tapi mboten duwe napa? Zakat. Lho justru dipaksa kok zakat itu bukti masyarakat wis medhit. Dadi yo cara ana anggaran di luar apa? Zakat. Tapi kula mbayangno akan harmonis dikasihkan wal mu'allafati qulubum. Bayangno masjid ora pati mewah. Tapi masyarakatnya baik karena ono utang jasa mbek napa? Zakat. Kayak apa? Oh zaman Said Hasan, Said Ali Zainal Abidin, Said Husain, semua mengikuti preman. Perkara nanti akhirnya preman-preman hormat baik kiai, baik ulama, akhirnya stabil. Ya rapati soleh, tapi kan minimal gak ganggu keamanan. Lalu dawai Said Hasan masyhur, wa khairul mal mau kiabil irdu. Kulon wapal, wa khairul mal mau kiabil irdu. Begini ikhya nu bab zakat, bab sedekah. Api-api dua u, sing iso nggo njogo harga. Lain guru ini wanton kiai tanggut kulo kesukume nyukani harto ini uang ini, ya itu bagus. Tapi kan aku nyuap usas, gua nyuap bobo kok kayak apa? Benda cangkem melek. Piwe cangkem melek mari gak stabil. Kan bagaimana kalau masyarakat preman situ ngomentari kiai, ngomentari masjid? Kan mendingan tuh dikasihkan saja satu juta tadi. Nah kalau masjid butuh misalnya dianggarkan 10 juta, setengah-tengah lah jo kape. Tapi nak masjid terus. Ambisi ini game menoro, gawe pagar, anggaran ini 600 juta, pagar itu. Waduh. Tapi ya cara. Kulo minoritas, kulo gak sadar. Mungkin di antara sing ngaji ini, ya orang manida mencukup ngono. Ya sebenarnya cocokan pas ketemu pangeran itu saiki, gak penting debat saiki. Pas foto-foto ketemu pangeran. Macane agen di bener di ikhlas endi ngono ae. Agak gek singker. Sampeyan sekali-kali maca hadis kan. Kowe nak maca hadis baru tenan. Betapa wong luwih penting timbang masjid. Timbang madrasah kowe bangunan. Taruh saja kayak madrasah. Sekarang kiai-kiai itu ya terase digo ngaji, musala digo ngaji. Kan ndak harus bangunan lho. Paham nggih? Masjid juga sama. Bisa masjid itu pokoknya asal jadi ada alat suci wis. Tapi kan berlebihan. Dan itu jelas-jelas nih hadis sahih dikritik berlebihan. Saya ulang-ulang berlebihan bangun apa masjid. Bayangkan kalau manusia ono wong majusi sanggeng fasike ngawin anak ide. Agar apa yang ngumpuli ono wong rondo jalo kasih itu sampai pintel. Gitu oke. Bareng ketika wong majusi ini nututi gue kena opo jalo gertak parani mirip. Kulon uang bermula anak-anak kulon nangis. Nak eling anak kulon kelaparan kepen jaluk jenengan. Tapi nak eling jenengan majusi kulon muslimah harap kepengen jaluk. Majusi ini mula gotong gandum dikerno. Fakobila buah amalahu amale ditompo. Di ini rayu gara-gara no wali ngipi ketemu Rasulullah dawe Nabi aku titip salam ning Bahram al Majusi. Nabi cek nyebut Bahram al Majusi. Wali ini paket. Sampai dia menafsirkan salah mimpi perkara ini kono itu ono wong sing kurang ajar berdua sanging berdua anak edwwe di tapi baru kai sodakoh ninggoni rondo melarat di tompo pengiran artinya gini loh kang wong kelar mangan itu dramatis ono wong melarat malam iki raiso brojo baru kai di zakati 1 juta atau 1,5 juta oleh matur won tak ngamen mergo di anak telu atau di utang jatuh tempo uripe wis isin. Artinya mereka bisa makan itu dramatis, nikmat yang luar biasa dramatis. Diabek no, mbek terima bangunan, sing sifatnya selera. Saya ulang-ulang, yang sifatnya selera. Kecuali yang mutor loh ya, kayak tadi, midharoh alat suci. Coba cerita-cerita orang dipaningi tobat pangeran, bahkan wong majusi ini, baru kayak pokoknya bongso pakanan yang fakir miskin itu luar biasa. Pokoknya bongso itu fikul lika bidin rot batin adrun ngeke imangan pokoknya anggerono hati yang ngurep itu delok cerita-cerita ngeke imangan fakir miskin luar biasa, dramatis kabar. Abu Bakar kaya ngono dihormati pengiran bergabung merdeka no Bilal, ya menungso ayo saya gitu loh falak taha mal akobah wama adroka mal akobah fakur akobah, ayo yayasan apa wong merdeka no Buddha au it amun fi yaumin di masgubah ayo ngekei mangan itu pager masjid apa pom it am ayo nadu dalil-dalilan lu kira aku setuju pendapatku tapi aku udah siap engkau ketemu pangeran
Paling gue alasan paling menumumai Gusti lo, pengiran lo buat. Ada si pengiran mau jawab menumumai Gusti. Bangunnya aku mau tren-trenan tapi. Mulanya nak mau cokor anu yang nangen. KBHP ufak kuro kebau. It amun fiyomin. It amun kira-kira uang tak bangunan. Lo saya jawab. Yakin? Ya wes alhamdulillah tuh tobat. Sakitin ku uang. Ayo nggone ayat sing luwih jelas misale et amrungono makul bae wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira wa masjida. Ane-ane Quran ku tambah-tambahi. Wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Luwih ra setuju pendapat ku ra apa-apa, ora mesti kuwi gak ana pengaruhe. Tapi kalau buatan ekstrim gitu, angsal tapi porsinya itu. Kalau bayang lo misalnya 1 juta ya 10 lah. Kalau 10 juta ya 1 juta. Gue pantes. BB Imam Kufal ya ulama. BB panitia masjid nak rati kayak yo geremang tenar. Sebenarnya harus apa yang mau ngeles. Mau ngergani Imam Kufal, mau ngergani geremangnya wau ya raros. Pokoknya ngono. Barang aja ini rasa badim nol. Cara gus bal ini rasa ngono nuranimu lo takoi. Lah apa pendapat berbanding-banding istafti kolbak, istafti apa? Kolbak kalau nanti lakukan hadis-hadis ya Allah betapa dramatisi yang melarang untuk duit, untuk mangan artinya doa ulfukara ini luar biasa wadah cerita-cerita wadah, pokoknya cerita seputar wong miskin yang dirumat terus akhirnya oleh dungo gak barbar kumas. Terus dramatis, Nabi kita yang ngalami ngoten. Kayak apa senengnya di rumah Abu Bakar? Gitu ya? Di rumah Sinten? Abu Bakar. Begitu juga tiang-tiang sing kurang di rumah. Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya. Amin. Tunggu video dari kami bersama Gus Baha. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.